Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mayang Sari Pro Audio dan juga bolo-bolo kopi yang sudah hadir. Basa-basa sehat selalu, sowodoyo masyarakat di Panjarahan. Ini dia penunggang kuda yang pertama dari Sudut Merah. Hai. Wong wis ora nguber kowe iki nyapu mangga mlayu ki. Kuwi kadung ngono iki klimaks terus aku iki. Maksud iki ngene lho, lekmu ngetokne iki kowe nang kene iki mosok ora hafal. Ya apa? Jarane iki galak-galak. Saking lek swindak melu ya lali aku ki. Maksud iki harus dengan trik dan trik. Trik dan trik. Iya. Siaru ya aku. Keliru ngene. Oke, kita lanjut tampilan selanjutnya. Apa ya? Iki apa? Jaran. Oke. Kita saksikan bareng-bareng Cipta Budaya dengan solah ridane si Jo Amit akan mengeluarkan jaranan selanjutnya di podium nomor 3 di sudut barat daya. Matur nuwun kawitun Mas Bajul, Pak Kimoji dan juga Di Anis. Ngono alok araku. Kanca-kanca saking ngejar penggalih. Rasakno. Oh, apok ra kowe. Nyapa Mas? Sampeyan nek ndredeg iki kurang mangan apa piye? Ngono ngomongmu. omongmu. Amit ngopol. Ngomongmu apal. Dilon ngisor kulino. Mas Galung. Ngono kowe dhewe ya anu. Dilon ngisor kuwi teles apa ora? Jajal. Kok gek ngompol. Yo kere kaya sampean kok empis. Pempesan pora. Sampean kok empis. Ora lho. Lah kuwi terus kabeh Keliru sing tak tokne. tokne njaba menjero. Ora sing tak tokne jarane iki mung keliru. Heeh. Kliru karo wae sapa? Anu, tibakno satpame Bravo. Wah, ya jarane kudu tegas lek ngono. Coba tak tokke. Mbok menawa. Iya ta? Kowe kok. Oh iya iya. Oh, ayo. Sik to, kan satpam yo. Berarti iso baris. Hai. Muadodo apa? Sing cetha sing genah. Lah yo siapne to? Iya. Baleni. Posisi siap. Kok lek marahi bapak lho ya. Dadi bapak lek wis ngomong ngono, sampean yo kudu ngrungokne ya. Dadi kaya lek bapak wis ngomong ngono, sampean yo kudu ngerti lho ya. Oh, dadi adewe sebagai satgas yang baik harus menjaga ketertiban dan kedisiplinan. Ngono ya. Dadi kaya ngono. Ngono, oke? Siap, Pak. Siap. Wis. Kapan? Saiki monggo. Sik to. Siap. Gerak. Lencang kanan. Rak. Nah, ini barisan parek ujung toh. Berarti kan yo kudu ngene. Nah, ngene. Saman separuh. Lek bapak ki ngene le. Lah, lek sampean ngene. Nah, ngene separuh. Nah, wis, separuh ngene. Kaya lek marahi bapak dhewe iki lho. Wis, ngene. Sik, iki dicolne. Hop. Lah ngene karo ngene. Iki tangane sing ngene, iki tegak. Hah? Iki tegak. Iki sing ngene. Rodok nekuk ngene. Serat. Iki ngene, begar. Ngene, serat. Hop. Wis. Rodok ngadep rono. Anu, madhepe rono. Nyuwun sewu bola-bola YouTube iki di zoom. Sik to. Menjaga kewibawaan kita sebagai satgas. Berarti memenuhi kriteria komandan. Sampeyan zoom Mas. Delon malah kaya ceret.
Terus iki piye kok? Maju. Lho. Sing genah. Langkah tegap maju. Langkah tegap maju. Lah plong. Sing genah kalem-kalem sing pasti. Jadi Langkah tegap maju jalan maju. jangan maju parkir nang kene Aku maju. Loh, sing maju ki sikile. Sikile maju. Oh, sikile maju. oh, oke, sikile oke. maju lah Siap, Pak. langkah Siap. tegap maju jalan jalan Oke. iki ya bener jane lah iki kok lek mlakune sampe teko jetakan kene cangkemku ora memprengen Loh, jane lek prayo ngenteni apa-apa. diabrani jalan ki langsung jalan maju jalan duk langsung duk henti gerak ngono langsung sret Wow. ngono lho Pak Ngono, Pak iki aturane ngendi lho jane? Ki jane wong Palestina wong ngendi to iki jane? Lah piye ala-ala ngendi wong ngene iki? LBB ngendi? LBB ngono kuwi Oh, sampean paling LBB Herpus paling iki. kuwi lek les LBB ki latihan baris berbaris Baris. Oke, latihan baris baris Oke. siap gerak Siap. maju jalan henti gerak Ndekno lho, natap tembok ya nyok. lek wis gerak ki mandek kok bro mandek kok bro Berhenti no mandek lah iki. ya berhenti Lah kok mang lek muni piye? berhenti gerak Ngene, tontoni kono. Udah sik. Aman iki sik. Oh. Baris bebar sok mendo ora, ha. Kene lho. Badak hitam. Kita mentok badak hitam aku. Badak, apa badak hitam aku. kowe sing pas kudu badak hitam tapir hitam Irunge dawa kae mangan semut kae ya. Yo. Siap, Dok. Siap, Dok. Halah lemire ram. Siap, gerak. Madepe ning ndi? Kok kono madhep kono. Ngapa kae? Guyon. Ayo guyon. Siap, Dok. Masa aku nyapok kowe iki nyapok. Muka-muka berak. Tegap. Ora kaya wong man. Sing siap. Kudu nyontoni sing apik kanggo Satgas ngene iki. Siap, Dok. Alah, dadak ngene barang langsung. Heeh. Dadi langsung ngene. Nah, langsung. Heeh. Siap, Dok. Lonceng, ada maju, jalan, maju. Pak, ndak tahu melu LBB bocah ki. Ndak tahu melu LBB sampean. lencang kanan 2025 ada peraturan baru. Nah, ngono. Khusus ge sampean kuwi. Lah malah trainingnya sampean kaya mangkono. lah malah kaya cuyu to Pak Ya, tenang. Siap, Dok. Istirahat, tempat. Jalan. piye istirahat di tempat Istirahat, tempat, jalan. gerak Oh, gerak. oh Ya. Gerak. Istirahat kemang lho. jereke kon gerak Maksudku istirahat, gerak. oh istirahat Istirahat. Gerak. Malah kaya wong ngoplo. Sikap ngono, posisi sikap. Tegak. Gerak. Maju. Maju nanti. Maju. Ke depan. Gerak apa jalan? Jalan. Oh, maju. Ke depan. sampai mana Pak Sampai garis finish. nanti bini saya Pak Finishnya Mojokerto. waduh man Lah iya sih. Yo kene kono to. Maju depan. Jalan. Alah, kere. Maju yo umume kemang sing mbok dudohne kemang. lah mang yo wis no kuwi wis parkir nang kono bobot Heeh. saiki ganti
Sapa? Kowe no. Lah iki mung mbekku lah ya, asih ya. Tas aku iki. Tas aku iki. Lah iki mung sapa sing ngetokne? Aku. Lah, kudune bar awakmu sapa? Aku awakmu. Loh lah iya iki nggonku. Oh, aku ya. Iki langgananku nek brapo. Ngono, Bro. Remuk. Aku ki anggere liwat ki sing nyebrang ning ngene kok ya pas Boleh bobok. mangan sak puluhan kaya ngene riri. Yuk, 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 yuk. Kok akeh Mas? Sogo alah ngeri. Sogo alah ngeri. Sogo Iya. Kita saksikan bersama-sama untuk kuda yang barusan keluar. Yang pertama, memiliki rambut yang sangat kriwel dan agak gondrong. Siapakah dia? Adalah Mas Ticok. Disusul kuda yang kedua mempunyai wajah yang agak blegenek. Jo. Napa? Jarane ning ndi kabeh? Kowe iki ning ndi? Aku ning mburi golek jaran ngono. Jaranmu ki wis metu 3 ki lho. Piye? Rene. Kuwi lho wis metu 3 ki lho. Oh, terakhir Iki kurang delok. ajar. Sing nyapa? Iki pelopore mesti gondrong iki, rambut abang iki. Tuwek dhewe iki. Di Blunus lho. Heh, ngenteni abah-abahku baru metu. ngene lho, Pak. Berarti iki menandakan bahwa lek jaranmu 3 iki meng, iki mempunyai semangat yang tinggi. Sekali metu langsung 3. Heh, ngono kuwi berarti anu telisipan aku. Hei, ngono wayahe. Lho, Ora mung ora ketok blas. Simpangan apa ora? Ora ketok lah wong sandangane abang soalnya abang rambutnya melu abang ora tek ketok. Babatinku lek kresek abang kae lho. Nyuwun sewu, Pak. Nyuwun sewu. Lek ambak usia itu bukan penghalang. Oh, ngono Iki ya. sik enek pantese, Mas. Enggak nganggo klambi rasukan abang. Udenge abang. Suwale abang. Iki sik enek pantese. Enek pantese. Lah, aku mbasa ticong iki lho, Pak. Klambine abang. Udenge abang, suwale abang, awake ya sakmene iki. Heeh. Ngadeg kok, Mas, jajal. Weh, Iya toh? Lah, sakmene iki. Iki lho. lah wajahe kok abang-abang. Wajahe ya abang, rambutnya gondrong. Kowe ngerti? Piye? Malah koyok madu mongso. Malah kaya jaran obesitas kan lho. Lah iya. Ngono lho. Mikir, Ini takone. Ngono kuwi omong lho, cah-cah ngono kuwi. Aku isin lho. Ngono kuwi. Sesuk aja dibalani lho ya. Mari kita tampilnya. Siapa ya? Ada peserta selanjutnya. Oh, siap, oke. Peserta selanjutnya dari podium yang ke barat, dari nomor punggung 83 ada pasangan. Aku udah melu-melu sumpah. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu sumpah. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, Pak. Aku udah melu-melu. Aku udah melu-melu, nanti. Pak. Aku udah melu-melu, Pak. nanti. Ambok sumpah. Alah. Aku udah melu-melu. Tak mau tak mau. Aku udah melu-melu, Pak, sumpah toh. Anu, tulung tekokno sapa? Mbah Bayan. Mbah Bayan. Sapa kae jenenge Mbah Bayan? Mbah Bayan anu lho, sapa? Mbah Bayan, Pak Lan. Sama lan piye? Tulung tekokno kuwi. Heeh. Kene iki daerah kawin suntik sapi cedek-cedekan ngendi? Kawin suntik. Sapi. Lan. Kok lan? Pak Lan. Oh, Mbah Lan. Oh, Mbah Lan. Kawin Tekokno. suntik. Kawine suntike kapan, Pak? Sapine. Kawin suntik sapi kene cedek-cedekan ngendi tulung tekokno. Sik kalem-kalem. Ketok Pak. iki jaranku iki birai. Iki Sama- wayak. Loh, iki to. Masa alas. Ya Allah,
Iki mau tibake katur. Tur. Olah tur. Alah. Biyen ning anu montor-montor saiki ning Grab ta? Heeh. Tur. Jam piro kowe jam 4 wayahe jemput penumpang. Heeh. Ndang salin. Jam 4 wayahe jemput penumpang kok iki. Iki mong enek orderan ora? Enek lho, iki meng enek orderan jam 3. Ngendi? Di WA. Mas bisa kirim galon sekarang 5. Oke, bisa. Grab kok kirim galon. Loh, iki yo ning omah duwe usaha galon. Kirim galon. Kadung wis muacak, meneh. enek wong order galon 5. Ndang ditumpaki ngono mobile dituwerne. Dadi ketene galon iki posisi wis macak. Yo alah kaya ngono ki bot-bote ngono lho Mbak Dini, rungokno kuwi. Beli pangan kaya ngono kuwi lho. Jan luar biasa. Dadi kok pake lho sing jaran nyapa kok uduk pake. Pake nang ndi? Pake nang ndi? Mbak Lan. Mbak Lan nek kana. Ndi? Pak Lan. Lali ya. Kana. Ndi? Mek guyang-guyu tok mek sombo anu bondo tangan ngene. Ndak duwe dhuwit ta? Ya aku mrene golekne cacah kae mantuk. Cacah mburi to? Heeh. Omong ngono. Lek ora nggawa cash ora apa-apa. Tunai ora nggawa tunai ndak apa-apa. Dadi engko langsung kiris. Oh iya. Mbah Lan. Lali. Ya kok anu Mbah Lan. Nomor blokirane sampean buka nggih? Apa blokiran apa? Aku tahu diblokir Mbah Lan. Yo ngono kuwi. Wayahmu. Wayah sapa? Wayahmu. Ditung sik. Dirolu 4 6. Ije Pak. Ije Pak. Jaran ki wis tak retanmol. Hah? Tak repanol pisan. Terus. Dadi rodok piye ngono. Iki piro kabeh jarane piro jajal itu? 1 2 3 4 5 6 7. Lho. Apa itu? Kudune 8. Itu 8 nggih. 8. Sik sitok berarti bonusmu no. Heeh. Dadi ya kaya iki contoh yang baik iki tukang jaran kaya iki lho manut. Aja karepe dhewe. Sakit lho aku ki. Ngono lho mbok pecuti kaya ngono kuwi. Lho, lha iki sapa sing metu kuwi? Udah toh? Wis sampean tak kira jaran metu kok gapura nyapa. Masa 8. Heh, ning mburi kok renek ya? 7 ki lho kurang sitok. Anu jereke sitoke anu, iki meng bintang tamu teko luar kota. Numpak bis. Numpak bis. Iki meng diancer-anceri jarene mudune ning tikungan bolo. Tikungan bolo. Ngono berarti ya? Sik Iki jajal tak golekane. Sik. Kuwi tukang jaran apa? Anu El Simbolo kuwi? Heh? El Simbolo apa tukang jaran to? Anu iki kernet bis. Bintang tamune sapa iki ya? Oh, alah kok eneng-eneng to ya. Wong jaranan mek ngene kae kok dadak. Wah, kaya ngono kae. Ayo. Tuh, satu. Ayo. Aduh apa ora ya? Anu lo gawano pikem lo anu. Benda sakit, benda keju, kesel-kesel kok sanwe. Gawano anu lo. Andok-andok apa-apa. Ning ndi ya wonge? Ayo lo, hae, hao, hosa, setul. Hosa, setul. Barongan mata beling, rene otak tempilih. Setul. Hosa, asik, asoy. Ayo. Teko. Ya Allah. Iki lho temu iki lho. Sos. Ayo tak temu ta. Kere. Sing teko batang ngene iki lho. Kowe mengki neng ndi wong wayahe metu. Ngene kok bintang tamu iki lho. Lah aku meng diinformasi ngono kok. Lah rupane kaya baut. Mangin bone ya Mas. Anu to engko ning ning omah ngono ya to. Atan ning omah tak papak ngono ya to. Aku yo ngeten ning omah. Lek ngenteni nang omah ki mangawan nalika aku arep budharene. Lah iki saiki wis nang kene karek metu lah kok nyamu mau enteni ngomah ki. Lek ngendikan Pak Bandi ngoten. Iki opo? Wah tak kira
Nah, ngono Mas. Dadak metu kok kono ki nyapa? Ben seru. Nah, wis. Dadak ulang-ulang bintang tamu. Wong bocah wis gosong ngono kok dadak wis bintang genep tamu. 8 jajal hitungan. 1 2 3 4 5 6 7. Nah, wis. Karena kowe teko mungkar dhewe, sok bintang tamu. Lungguhmu kono. Lungguhmu kono. Urung, Pak. Acang. Kene. Kene kan. Urung ditabuhi kupinge iki lho. Ayo. Neng. Katuran wilujeng sonten Mbah Mandor. Lha bojomu nyawang lho. Ibe Audi. Ngono kuwi rada kisin ya. Ora, bojone mesti karo Tunggone batin. bojone, tunggone anake jejal. Amet-amet jabang bayi. Heeh. Ya, Oke, sik. Wis ya Mas, wis genep 8 ya. Genep 8. Sing sitok sentuh ben dimodif sik sirahe. Ben bintang tamu kok. Sareng-sareng cipta budaya tari rampok singo barong. Nggih monggo. Sarengan Cipta Budaya Sugeng Amir Sani. Mayang Sari matur sembah nuwun, bolo-bolo ngopi, sedaya masyarakat desa Oke, Jarak. matur Gusti Panuwun Mas Galung kalian Mas Nggih, Ahmed. Matris, nggih siap. Ingkang sampun andharaken mengkaipun hari ulang tahun Cipta Budaya yang ke-52 wonten sonten mriku. Semoga kita sesarengan pirsani wonten tari rampok singo bareng tanding. Halo, lo. Lo. Hey, up. Just. Hey. So, here. Here. Oh. Here. Oh. Basos macae gandes luas ing sasolae lamun nyoto nyem sebake wiwit sampur nyanda kurdo tumapa ing padha nuti rompo dasar pancen wasis angati busana luas angati budaya. Yuk, sos. Oke. Yuk. Oka. Goyang sini.
Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Cipta budaya, cipta budaya. Wah. Saderengipun kula ngaturaken atur gunging panuwun dhumateng Mayang Sari Audio dan juga kanca-kanca YouTuber. Wonten satemene sarengan kalian Bolo Kopi, kanca-kanca Lejar Pegali, kanca-kanca Giri Budaya. Anugi kanca-kanca abdi budaya matur nuwun rawuhipun. Yo. Hey. La la la. Nek kemenange marihane cipta budaya. Wah. So. Hey. Yo. Hey. Lo. Jas. Lari matur suwun Mas Bajul. Kalian panjenengan Pak Kimoji lan ugi Pak Anis. Matur suwun rawuhipun kanca-kanca Pak Surejo. Wah, ayolah Masus. Masus tanpa sarengan Makmi Warkop. Lalu Givalvi Warkop Bolorejo. Wah, lalu kakak sembujung dening para sesepuh jalanan kono wipun. Wonten Pak Mas Sari dan juga Pak Ibu. Ini Pak Pak Ing, wonten dalem kakang panjenengan sembujung Pak Dimas Cipta Budaya. Hei! Oplah. Yo! Dek Capun. Yo. Lari Bapak Selamat, Bapak Jarwo, matur nuwun bakar siramu sedaya kanca-kanca. Ulur rejo. Bang Ando aja lali. Jamu pisan godhong iki lho. Ayo. Selera jamu. Kok ayo, Cok. Ya iki lho Mas Bajul. Cok. Sesarengan kalian kanca-kanca Lejar Pegali. Bagi Moji. Bos Singkek. Singkek nang ndi Bang Singkek? Singkek nang buri Singkek. Singkek. Mbak Imoni sampun kari kowe sing durung. Yudha lan mami sigra waspadana apa kang kawis tara ya iki kasekten pamli maragane
Di asum boten ketinggalan. Jurang ajarno kae jenenge pereng. Tapi elmes kuwi jenenge celeng. Anake Semar sing ngecekur lolo gareng. Sagoli jeruk kae jenenge pereng tapi alas kuwi jenenge celeng anake Semar sing kecekon nala gareng sego liwat lawuhe sambel goreng Mas Bagus kuda budaya di Abel matur nuwun rawuhipun. Kok namo ampun saya krata surung krata kira teta budaya yuk ayo lo sapa iki maniki sapa manwa tantanane ya iki lemantarane pantarane loker sing ati-ati ya iki dhewe sing ati-ati lumaksana waspada bakalan cipta budaya. Us. Hey ho hey ho hey ho. Wah. Kok oi. Wasre nanta mula sing ati-ati cipta budaya batarake lho. Paman Takaji Situen Kang Bajul sabar kae caritane Rara Kembang sore putra dipati bedal Banarama putrane Sarira sapucuke Hartata nyata ngedhep rasi esti berkaing sukma ayo iki lho ayo lho ya os rakyat modek nanda sing ati-ati sebab Bapak Seno sing jaran Bapak Seno iya sing barong sapa iki iki sing jaran apa iki Mbah Mandor Mbah Mandor Gunung Bolo lho iya ya iki si Jackie Chan yo si Jackie
ngekeni cah cipta budaya Pak Seno, Pak Seno. Ye, yo. Wow, yo. Keplese ora apa-apa. Oh. You. Yo. Oh. Ayo. Mas Mai. Tolong dibantu untuk teman-teman di belakang. Oke. Oh. Untuk gong. Yo. Gong. Waroko. Bamadon. Esek. Yo. Kutut. Mas Bajul, Mbak Jomber. Sabar, Mbak Mbak JB lagi. Mbak JB, sabar, Mbak JB. Mas JB. Yo. Sing hati-hati. Putut. Mbak JB no. Putut. Yo. Putut. Makasih matur nuwun sawewe. Ayo cipta budaya. Sapa iki? Ya iki lho, katur. Yo. Putrane Babayan Kota Tandur. Oh yo. Jajale. Yo. Hei, kowe rasa ganggu iki. Sabar, Mbak JB, sabar. Kowe rasa ganggu iki. Kowe lo bakal lakuan. Ayo. Wah. Ayo lo. Aku saya rata. Sika barok prana. Tak kegirisi. Kerem targa nopi nendang netra nyapin noda ana wata ira durakara kakak suwun gawe tunaning sesama yen lena kana di
Matur suwun Mandor. Sabar, Mbak. Mbak JB sabar, Mbak. Sabar, Mbak. Tumandang makarya ambabar seni cipta budaya cantut tali wanda ambangun budaya dasar para nyata para warga amangsa ing jurit tumandang makarya ambabar seni cipta budaya cantut tali wonten ambangun budaya Ayo kanca padha suka-suka nonton jarana cipta budaya Bos, sabar, Bos. micit saking desa jaraan kecamatan Gondang Tulungan. Ayo kanca padha suka-suka Matur suwun Kang Bajul. jaranan cipta budaya Matur suwun Kang Bajul. micit saking desa jaraan kecamatan Gondang Tulungagung Cipta budaya. Yo, I love you full. Bayang Sari matur suwun. Kang As matur suwun. Kang Ason matur suwun. Bayang Sari audio. Setu. Awas. Tong kitong. Awas. Setu hati-hati lu. Cipta budaya.
Yo. Yo. Cipta budaya. Tuh setu. Awas. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Kang As, matur suwun Kang As. Mas Ason. Yo. Mas Pramu. Bilang Mas Pramu monggo. Mas Pramu dimohon merapat. Yo, matur suwun Gus. Yo. Dewer. Mas Pramu. Yo. Mbak Mandor matur suwun. Ya, cipta budaya. Go. Mak ini monggo pinara.